بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار صدق الله العظيم. Ayat ini ayat yang mendefinisikan yang nerangake jelentrehake tentang dunia sadaya dimanai tak ulas kekirian ayat lagi dunia itu diinterpretasikan dijelaske diemperno ler kadio pepaes niku nek bahasane jasa iki make up iki pantes-pantesan. Make up niku nek pas nek gunakno ya pantes. Cek bocah, cek nom, make up nek ketok ayu. Nek wong wis tuwek, wis badhe cekintuk, make up beluk-beluk. Ayo malah medeni. Tiga buju orang tak kabeh nek kabeh. Jadi kaya pepaes. Lek nyikapi wong nang donya niku nek bener lek nyikapi iso dadi ladang. Iso dadi jembatan diumpamano kanggo nggayuh kebahagiaan kamulyan sing sejati selawas-lawase. Nek salah leh gunakno, salah leh nampa, salah leh nyikapi bab donya bab pepaes niki. Wong mau bakal sengsara salawas-lawase, najan tata lair koyoke tumpuk-untung bandane kecek mastisis raja Brana. Nek sejatine wong mau kloro-kloro ya dunyane ya akhirate.
Wonten setunggal hadis Kanjeng Nabi dawuh ngeten meneh. Iki hadis-hadis kata tapi iki sing gampang dicucuk. Nah, ada kitab tentang dua nasihin Majelis As-Sadis Wassalatun Majelis 26. Hadis Kanjeng Nabi dawuh ngeten. Man asbaha wa dunya akbaru hamihi falaisa minallahi syai'un falaisa minallahi syai'in wa alzama qalbahu arba'a bisolin. Sapa wonge sing tangi isuk-isuk utuk-utuk menangi waktu esuk ya tangi esuk utuk-utuk lah letik baru tangi dan dunia itu jadi tujuan utama nih, dunia akbar hamihi. Sehingga tujuan yang dipikir dunia tok. Nilai itu praktik, nilai melek tok. Wah, itu tidak kena sawah penjauh jauh. Wah, menurut itu tidak kena pasar. Wah, itu tidak kena budal. Ngaret lah, tidak kena budal. Borong dos isu-isu. Sing diri kok langsung dunya. Falaisa minallahi syai'in, falaisa minallahi syai'in, maka Gusti Allah ora bakal maringi rahmat nang wong mau. Wa zama qalbahu arba'a khisalin, bakal ditibakake ning atine wong mau patang perkara kesusahan kepayahan. Iji al-ula hamun la yang qati'u anhu abadan. Yang pertama artinya bakal merasa sedih, gelisah, resah, gak menentu, layang kotik abadan, sing terus menerus ora bobot. Dadi awake dhewe ya ora jenengan kok aku barang, kok tangi kletik minta ini lho, idekku mau urung tak pakani. Lho, aku mau sesuk sampe tandur kok dicil-dicil. Loh, aku di dagangan itu yang udah isuk oleh kita. Yang diri ini pertama kalau langsung dunia lalu tujuan utamanya main dunia tok. Ya kadang dewe mau siji bakal ngrasakno resah gelisah. Sing ora wis angger bendina setiap kali kok sing diiringi ning dunia lan dunia ora enek bakal mati. Wae tandur jare. Wah, boleh jauh luka jauh, kaki-kaki miring, kaki-kaki boleh banyu misalnya banyune kita utawa terus lautan belum diwater. Misalnya harus diwater, wah ini boleh antara diabuk terus lap, entek banyune sak banyune terus menerus was-was terus. Umpamane tentang yang dipikir dagangan. Waduh, saya sudah ngerti itu. Aku kok bayar badan beber badan rawo badan padanan tepi neng atau diakui gak diakui sehingga neng nanti kalau pas-pas kayak sehingga ini enak makanya pak cerana kita ambil contoh atau tak ambil tangi petik misalnya, waduh keluargaku kok Semarang itu aku boleh kayu urung dipilih BPK neng apa jenenge BPK misalnya sing diri kok langsung kuwi moko wah gelisah was-was sing terus menerus sing ora entek dadi pedhot iki wis di garis nabi Kanjeng Nabi diakui gak diakui ya ngono padha-padha tak lakoni. Ibu nami diuber dan mau jatahnya betul rucut jebule sing ditompo ki di luar dugaan kabeh skenario kita selalu melenceng meleset untuk ditarik dengan 10 ton pasti 50 juta kalau kalkulatornya ngono tidak lah kalkulatornya baterainya entek jong untuk wah waduh iki kok sak bibit kok dari 5 juta misalnya itu DP yang DPK 10 bibit lu tidak dibelah belum golong lainnya asal ya
tahu kan? Ternyata kakek rencana itu hamun hayawati mu'abadan. Nah, ini hubungannya sampai sudarasi modul lain. Gue aku seminggu nek pitung dus. Gimana saya dus berarti terus seket misalnya umpamane. Bagi 10 kan 3,5 juta. Di dalam tompal tampul rokok itu bulur dan jadi metu terus. Zong, misalnya berarti kalkulator tuh 330 juta, titik badannya tak zong ya sama tuh. Nah, anggur kedisian rencana itu badan lain. Aku yang kote uang badan. Saya nomor 2 beban sing bakal menimpa wasani aku sulun layak minggu abadan. Sibuk terus menerus sing ora iso rampung selawase. Angger awake dhewe gak dirampung dhewe. Misalnya awake dhewe kesusuan tentang Yesus udah lagi mokok terus banjari terus manggulai kok tandur besok mungkin praktik melek jadi gulai pak gulai aku pemelok borong mokok misalnya rasa borong mokok pelakor dan semua waktu tak cakep kabeh kok ini pelakor kabeh kok besok melek ketik wah gimana barang karek separuh aku nyamuk kono misalnya sing terjadi bakal sulun layang farihu minhu abadan layak afarohu sibuk sing ora iso rampung selama saya urip agar kletik sing dilingi kok donya sing diperdonya mongko bakal dadi sibuk pokoke bingung jupet sibuk ngrusun terus sing ora iso rampung kerjaane abadan selama saya coba wae dhewe sing belum medhot berkah aku gaten turu untuk ngopi ya Pak. Utang ben sesuk utang wae nang turu. Turu lali kabeh. Tandur utang turu lali. Ben jan waktu anggere turu lali. Rasane wis beres kabeh. Kan sesuk pikir neh ya nek iso melek sesuk. Kok dintek mikir terus ya, pikir yang Gusti Allah itu. Lalu kita apa bikin saiki, dia tak saya menangi dina sesuk, apa wani menjari, wani, dia tak saya udah, nanggu turu ada, jadi saya iso nganggep rampung nggak itu, saya nomor telu bebannya faktorun la ya perlu winan abadan, wong bakal rasa pekir terus, isi jauh dari nabi aku semangat. Ketika orang curiga lagi sama ini, ya jajan. Ngomong gak usah pikir orang didik orang. Artinya itu pikir kurang, pikir itu butuh. Artinya pikir itu bahasa Arab, faktor itu bahasa Arab, bahasa Jawa ini butuh kurang pengen terus. Anggap kritik kok sing dipingin dunia lan dunia. Mau artinya bakal rasa pikir orang rasa cukup selama sih. Kurang terus youtuber ya duit 1 juta dikenen ya keneng ngopong lawan global mungkin terus pengen tambah akeh dilalah dia sebuah rasa jadi Gusti Allah itu titiwan jadi mati lo tau rasa sugih terus bahkan rasa kurang selama sing nomor 4 warabi'atu amalun la yablu muntahahu abadan iki sing pasti padha wae sapa wae wong gerakan melek ngerti kok sing dipikir tentang agenda dunya mongko bakal terbuwe angan-angan amalun itu angan-angan halusinasi sapa utawa jangkauan sing suntul langit tapi kaya mata rantaimu kenangan sing ora iso pedhot lan enteke abadan. Contohnya iki aku korek Mas. Wis pendengar nandur bari kabeh. Korek metu woton korek tetap. Sing 30 kok tanggo tuku main motor cah sing 20 kok tanggo modal nek. Kok terus di sambung dhewe lek khayalan ora
tuku motor. Kalau gak tuku DP mobil cak, mana ngono. Gas biru ngalehne angan-angan sing ora nontek abadan. Nek dituruti wong angan tau lah. Nek turuti ngitung gendhe, ngitung reng entek esuk iso gak entek. Doa cita-cita apa gajalan apa nyelengung saiki. Lho nek kita ora tau ngalami. Engko nek wis marane sampeyan penting nandur pari sing dijajah utawa pari sing varian reban iki nek utang. Nek pesanan ya contoh misale kang kletik wah iki golongan iki nek tak garap 3 dina 4 dina dak kok bar iki aku nyakep benten golongan kalau cak tak garap 2 dina dak kok bar aku tak nyakep Semarang dak tak garap seminggu dak kok nek semene tak mbek sultan dibuwe kok kudu tak resiki kanggo sedekah sing semene saiki lah. Engko nek bar ngono terus golek nek sing akeh sampe tumpuk tambah akeh. Iku sekedar contoh dadi bakal ngalami amalul la yablughu muntaha wa abadan. Hayalan bayangan tur amal dawa ngangen. Sing ora ana mandheke selawase niku tentang dunya. Mulane nek kita mulai kita rano al-ghafilu al-aqilu idza asbaha yaqul al-ghafilu idza asbaha yaqulu madza af'al. Wong sing lali, wong sing ngatakan teke kosong nek dikamu sing tau dikam. Wong sing lali, wong sing nyelengo, wong sing gak pikirane gak isi iki basa halus ya. Basa kasar ya. Wong sing mendu nalika teko esuk wonge sing terguman nang pikirane nang atine ila asbaha yaqulu madza af'al. Nalika melek mripate nyawang padange jagat pertama tarikan nafas nalika sadar saka turu iku sing dipikir wah mungkin dak apa ya ndang lakone apa ya dene wong sing wal aqilu idza asbaha yaqulu madza yaf'alu bih. Wong sing akale waras nalika tangi esuk menangi petheke srengenge menangi padange jagat melek kletik ku sing disilingi langsung Gusti Allah. Kira-kira takdir Gusti Allah sing akeh tuwiburan aku apa ya apa. Kira-kira Gusti Allah bakal nindakake ngajeno apa nang aku apa ya apa. Wis apa wae sing kadung mati aku tawakal ning Gusti Allah. Astagfirullahaladzim juga maca donga tangi turu alhamdulillahi ahya sak banjure terus hasbunallahu wa ni'mal wakil. Iku nek wong sing diakal. Ampun. Niku tentang kaitane ayat iki di mana dhisik badhe arep disambung keterangan oleh Bismillahirrahmanirrahim. Zuyina linnasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banin. Zuyina di den paesake den paesi linnasi kedue manusa apa hubbus syahawati demen perkara kang disenengi kang dipengini demen perkara kang dipengini bayane minan nisa'i sangka wong wadon wal banina lan bocah-bocah lanang anak lanang. Nah iki tafsire anak wadon. Wal qanatir lan bondo kang akeh pira-pira bondo al-muqaddarati kang dikumpulake kang ditumpuk-tumpuk bayane minal dhahabi saka emas wal fiddati lan perak ana yen sloka wal khairi lan jaran tumpaan saiki yo mobil kendaraan al musawwamati kang di pamerake wal an'ami lan pira-pira raja kaya Joko ya unta ya sapi wedhus jalane
wal arsi lan tanduran ladang sawahan la jauh mengkono anisa wal barin sakire mau iku matlaul hayati perhiasane urip ad-dunya kang asor kang rendah di mana dunya ya kena tapi di mana yang rendah asor ya kena nek sama itu dhuwur nek dunya rendah asor wallahu utawi Gusti Allah iku indahu tetep ing dalem maksane Allah husnul ma'abi utawi sabagus-baguse panggonan bali terang ayat ini begitu indah penutupnya tetap kembali Gusti Allah. Jadi apa yang menungso niku dikei sahabat dikei nafsu nafsune sahabate atine dipaes-paesi mbek Gusti Allah kanggo pacoban iso dirujukno sing maes-maesi sing iming-iming setan tapi sing ngrojek niku Gusti Allah atine dipaes-paesi ben pengin rena-rena ben pengin macem-macem lah nang ayat iki perhiasane dunya niku di bangsake dinisbatake dalam terminologi nang perkara kabeh wong nek wae normal halate mesti seneng nang perkara iki nek kebaca jenenge ra iso ngepasno moko bakal dadi betul salah-salahse nek pas lek ngepasno ya dadi ayem selawase pertama wong itu normal sing paling menarik dipikiri wong siji nek wong lanang ya anisa seneng mbek wong wadon sing paling diper pokoke paling senengi paling dihayalno atau wong wadon iku wong lanang iku mbok tuwek lah tetep ora ngerti sing kene sing tuwek lha cek ketok nomor terus tak muni kan beda nang wong ayu mbek wong elek tetep iso ya Bang. Sore iki elek sing mbok loro tetep sing ayu. Padha wae. Mbok bawek lah karo tamu ditare kiai. Bayai taksi. Ngomongan ambek wong Pakistan liwat kiai. Wah, ayu lumayan mau dia nduk. Wah, kan ora mungkin sentak-sentuk ae sing wong Pakistan Jawa itu. Wah, sampai wis tuwek wong ayu. Tuwek ya wong ngene. Tuwek tak ngarani ayu dindo elek tetep masih gua opok lah ngerti ada calon coy rempeng kan coy wajib semua ini aja gitu wajib kuwi ya jangan normal itu wong itu ya ngono artine nek wong itu sing didambakan ya wong lanang wong itu kok tuwek lah nanti cah ganteng belek tetep ora iso beda tetep ganteng iki misale aku beda singo bang nyawa wong nek saiki lho dia tetep ganteng aku aja mau masuk dengan singo dua meter sing awam ini normal nah kemudian akhir ayat juga mata hayati dunya nikmat sing asor asor kena apa kabeh nomor perkara iku nikmat sing asor ku sak kelamatan nek wae dhewe belengan ayu awete ngalah pirang taun jujur no ayu yo karo saiki sing ketok wis ora klente. Paling suwe kira 10 tahun saya ada ayu. Kurang 20 tahun ya wis kata ayu. Kok gak 20 tahun suwe ayu, gak 40 tahun lah jebler sakamok. Akhirnya sak klemetan. Ora itu tok lanang yo jenengan kok ganteng. Saiki wis ora ganteng kok 20 tahun tas. Gua gambel kaya mbalu ki yo. Jadi meng sak kelametan mula tinggal mata kaya di dunia bocah nom sing ngayal dia wekin rapi bayarnya dia pengen rapi nanya bayarnya bagus sak kelametan lagi di video
hilang kendangane nek. Ternyata tak seindah yang mbok hayalkan to. Wong pengen nek ngayalno nang kok sik ape dadi nganten dhisik. Waktu tahu ape dadi nganten, dadi nganten piye aja. Ternyata setelah dadi nganten itu rapatnya kepliring orang tua ya seminggu, 2 minggu paling suwe selakan lah. Pamane wong berisi kena sabun gak tengok. Aja rame le. Wis dibeli masing. Ora minggu terus gak tengok cah dibel. 3 minggu. Ana pitik anu dibualan yo kaya jedul, pitik ya ana metu angker main. Kok gak selakan. Wis cukup bladok suwal le. Urut tok ae bojo kakane suwak. Mare-mare ya. Nah, aku tau dadi nganten-nganten. Iya. Kurang luwih padha wae. Saklametan ternyata panganane enak sak trit liwat detok ya. Anggaran mesti sate beli mingin ora diwehi. Jebule klothok teko kene ora beda mek do minyak nek wis lepat digorokan trit rene tok. Aka beda mek minyak sing mlebu, sate sing mlebu, gula sing mlebu anggere kliwat iki sret ya. Nah, saklametan dadi sing pertama sing paling digandrungi nafsu iku nisak kanggo wong lanang. Mulane kalimat Quran begitu indah untuk memperingkas iku nek wong wadon ya sing digandrungi ya jangan wong lanang. Nek iki sing siji wong lanang sing digandrungi ya wong wadon. Kalimat gurine bali anak-anak mendambakan pengen diwu anak sing pinter. Sing disebut kalimat undakan. Ora usah disebut banate mergo kaya sing ngarep disebut wadon sing mburi anak-anak disebut lanang tok. Iki indah tata sastra Arab niku iki untuk memperingkas makalahnya. Nomor loro sing digandrungi wong iku sing didambakan dikudak-kudak sing dibela-belai anak. Anak niku wong nek senenge anak mbah dibuta. Aja meneh kok anake dikaplok. Anake diwodo ditingi to diwodo cara ndadek kok sak belut. Apa nek mung biasa ulang ngaji bener-bener anake nangis. Iku nek ulang setahun iku ora apa-apa ora ketok apik. Tapi anake nangis madul pisan bisa mleki bagian kok itu ya aku ngalami. Lalu nyoto fakta saklemetan mulai orang udah seneng anak sing keliwat-keliwat tapi ya juga enak itu nih bak wong wali Gusti Allah jenenge Wali Samnun Al-Majnun niku wong wis keparek karo Gusti Allah wis terkenal kondang Wali Samnun Al-Majnun ya nek nang turut nasihin nek mboten kata buka iku wis mahabbahane Gusti Allah pol-polan terus iso kawin wis tuwa lagi kawin terus dia anak lanang ganteng seneng tapi senenge ora ngerti kelayakan Gusti Allah dia tetep sedek ibadah berzikir tapi campur seneng be anak nah, terus turu Wali Samnun mau turu iki ana barisan Nabi nganggo bendera Nabi terus bendera Nabi para syuhada siddiqin benderane ketok benderane para wali Samnun nabek lelo awor ora oleh kowe lho aku tercantum nama aku kak malaikat protes ngono iya tercantum maune kok jenengmu enak nang kene rombongan di bawah bendera panji-panji iki enak tapi kowe bareng dia anak kowe seneng menawa Gusti Allah kok pecah dadi campur seneng mbek anak iki awake dhewe ora kudu nuntuk ora kudu pengen kaya kowe terus ning jero turu niku dhekne nangis terus matur ning Gusti Allah Gusti nek senenge kula ning anak kula niku dadekno kula lali jenengan anak kula sing ganteng niku jenengan penting mboten napa-napa Gusti lho niku langsung turune kaget grigal mergo krungu bojone anggere jerit-jerit
anakku mati Pak, anakmu mati sambung. Ya nek aku lah nek aku cilaka anakmu mati glundung mau ceblok mati. Si sambung kami alhamdulillah ngono. Nek ndonga jaluk anake dicukur nek kira-kira ngalahi Gusti Allah iki karo tuku. Terus bareng lilir. Anake mati itu dikabari malah alhamdulillah. Aku ora iso jenengan. Ora iso anak terus anakku timbang ngalang-alangi aku jenengan pateni Gusti cara aku gak iso. Aku dino cara dongaku terus nek kiai sing gampangan Gusti. Nek anak kula niki kira-kira ngalangi seneng kula teng jenengan lan jenengan Nabi nggih. Jenengan damel ben ora ngalang-alangi. Nek ngono. Dadi bawane Pak RT duit akeh. Terus senenge Gusti Allah dadi terhalang karo dhuwit nek juga sing akeh aja dhuwitku iki jenengan ngelangi Gusti ruwate potongan ora pikir. Tawarai donga benan. Ora donga sing nanti karo Kanjeng Nabi kawani dongane Gusti nek arep kula niki kira-kira jajan kula lali jenengan nggih. Jenengan damel atau bondo kula niki mboten dadekno lali Kanjeng Nabi Gusti malah dadekno eling kula. Nah, kowe ape donga bondo nek timbang larai kula lali jenengan ilangi Gusti ora kuat ora kuat. Mboten ora kuat. Apa to kan wis mati lesu di mati. Itu wae Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lesu tak nanti terus telung dino ada. Terus nek turu belum keren terus. Moh matur. Sampai saya Aisyah itu kok demek masyarakat Kanjeng Nabi jenengan itu bekasih Gusti Allah. Mbok kula tak jadi rela jadi penebus jenengan. Yang jenengan tuh Gusti Allah ora usah donga njaluk dadi emas. Jenengan mendhet kersane iso warak ngoten mawon Gusti Allah. Gusti Allah. Terus Kanjeng Nabi jawab, ya Aisyah mali wali dunia kok urusan duwe dunia ora penting. Dunia darun mana darolahu. Dunia iki omahe wong sing kepenak ora di rumah. Dunia iku utane wong sing kepenak ora duwe kemewahan. Jadi nomor loro bani anak-anak kula pelajaran seneng anak kena senenge diarani sing apik, dididik sing apik, ditutur akhlak, ditutur tata krama. Lah ditutur nanti ya orang ngaji. Sekedar sekolah formal kok ora bakal aku gak punya sistem pendidikan gak ora bakal mengenal etika adab gak bakal. Ora diperkenalkan adab sejak dini. Monggo mulyane manungsa asyarafu syaraful mar'i bil ilmi wal adab. Jawa kan Sayyidina Ali. Mulyane manungsa iku mergo ilmu lan adab tata krama la bil asli wan nasab. Ora mergo budak turun nenek moyang lan nasabe. Terus wae minan nisa wal barina wal qanatiril muqantarah. Jadi ini mencakup seluruh kemewahan dunia menjadi pintoron qanatir itu bondo sing akeh. Jadi ora bondo saiki tok. Bondo sing pirang-pirang sing dikumpulno nganti ora wengi ora udan ora panas. Iku sing wong dijajah ditimpa rasa seneng, ora peduli udan ora peduli panas. Contohnya bondo sing akeh mau apa? Emas utawa sloka. Mergo nek kok dicontoh nganggo emas. Mergo tolak ukur harga itu nganggo emas. Wong nek iku nek wis balik ning artis sing pertama mau nek dijajah atine dibelenggu seneng bondo. Macan ketunggon masak gunung, pengen rong gunung, pengen telur gunung. Jadi al-amal la yang tahimu la yang tahu abadan bakal terbawa hayalan sing ora enteke selawase. Terus emas lan sloka. Maka sloka niku ya simbolisasi bondo, sedaya bondo. Awak dhewe gak harus zuhud kaya para sahabat lan kaya para wali-wali. Mau apik
sering ngomongin ceritanya sahabat sing zuhud ben ngerem-rem mati. Sayyidina Abu Bakar itu di sana mati itu tak jalan wae. Duwe 80.000 dinar, duwe emas. Sak dinar iki ora 4 gram. 4 gram wae sithik anggaplah 4 gram. Nek 1000 dinar berarti 4 kilo. Barang emas. Nek 40.000 ya patang 100 kilo, nek 20.000 ya 300 kilo kintal wae emas. Disodakno kabeh sing 40.000 disodakono secara rahasia diduno entek-entek. Sing 40.000 dinar disodakono di depan wong-wong ben roh mulang wong darane lomo. Nanti saking pol-polan leh jariah nek antun. Sayyidina Abu Bakar niku nganti ra duwe klambi. Ora iso kepethuk mek Kanjeng Nabi suwene nganti 3 dina. Mergo ora duwe klambi sing nutup aurat. Aurate ya nalika metu ya sak awake dhuwur. Ora iso metu nganti 3 dina. Rasulullah wis pirsa nek Abu Bakar nganti ora teko iku mesti susah. Mesti kangen mek Kanjeng Nabi. Terus Rasulullah takok golek nang bojo-bojone garbane mbok menawa ana barang-barang klambi utawa kain sing kena diwekno. Abu Bakar sedih Rasulullah mergo apa niku krungu Abu Bakar pirsa Abu Bakar budane ditek-tekno diturno nganti ra duwe klambi pengin sowan Kanjeng Nabi. Takok bojone garbane ora kagungan turahan kain kabeh. Terus takok ning Sayyidah Fatimah kanthi keadaan sedih. Kanjeng Nabi terus ngendikan Fatimah kowe duwe kain sing jek kena timbul. Mboten gak ada apa kalau bosok kene ngono. Nah, terus akhirnya Rasulullah berlalu juga sedih, Fatimah ya sedih. Fatimah itu meskipun dia putra insan kamil, putri insan kamil, putrine manusia yang paling mulia, cantik jelita saat dunia. Tapi Sayyidah Fatimah itu zuhud, ora seneng kedunyan, ora seneng mewah-mewahan. Diceritake nalika nikahan bingkisane cara saiki parsele lah. Parsele iku isine lho, isine kuwi bantal sing diungkang bantal isine bantal blarak kurma. Terus karo tasbih kuwi jenenge isi kurma direnehi nggo tasbih. Terus kulit lulang sing wis samaan, terus aku nggo deplok gandum, terus karo ciduk isi kurma sampai mangkok kuwi tok gambare. Sing dienggo parsel bawaan nalika ape nikah. Ngerti ngono iku kan ape jaban mbek Sayyidina Ali. Ngerti ngono iku Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman sampai Usamah bin Zaid nangis. Kanjeng Nabi ngene iki bingkisane Fatimah sing ajeng jenengan nikah teh. Abu Bakar iki akeh iki kanggo urip dunya biasa akeh sing penting dibuka saiki enek. Lah Sayyidah Fatimah eling pas nikahan iku terus eling aku cek duwe celimut nalika nalika nikahan. Celimut sing wis elek suwek ana 12 bulan. Terus mongkon jariah itu budak perempuan. Iki terno ning Abu Bakar sampai no salahku sampai nang Abu Bakar. Abu Bakar beberapa arah di sejarah niku wau nganti ra iso suwati Nabi terus nampa niku nampa selimut sing wis amoh saka wis brotone ping Kanjeng Nabi selimut sing amoh niku dienggo diterange dadak ngono ketok kan kulite terus dijahit nganggo ring kurma kaya iso kok iku pucuke kan ana kalori lho cocok-cocok jahitan kurma iki kok berhubungan dengan ayat sing terakhir walillahu minallah niku. Terus mlayu tanpa sandal panas-panas nek Kanjeng Nabi. Mulane terus saurunge teko
Kanjeng Nabi dirawuhi Jibril kanthi masak ngandhang kowe kaya dibakar. Jibril nek masak ngono biasane tau ngomong. Aku cara masaknya ini kok isin ora mboten itu malaikat kabeh 10 malaikat 10 saiki masak ngene. Engko bakal tekan sahabatmu bakar sampai ya. Salam Allah karo Gusti Allah. Kowe ridho ora kahanan kaya ngene. Nek kowe ridho Gusti Allah ya ridho. Terus singkat cerita Abu Bakar rawuh ditandai nek ditekani Anu Jibril disampaikno Gusti Allah ridho kahananmu kaya ngene iki nek kowe ridho. Kowe ridho ora. Nah itu ya ape dijol iki Abu Bakar singkat cerita terus nangis ugu-ugu ana radin billah pun terus masih. Jadi niku tingkatane wong sing apa jenenge ora kudu kaya wae dhewe kaya ngene ku gak tapi sing penting aja nang aja sirah iku sirah. Nek kalau aja butuh duit ora iso. Butuh duit ngumpet terus rong dino ora iso. Kanjeng Nabi ditawani gunung Bathah, dadi lemas sing ngetokno ora-orane Muhammad itu ora. Mboten Gusti. Kula pengen waras sedina wae. Engko sing sedina lesu. Sedina lesu niku Pak kula napa ben kula kena nyedak jenengan murokobat. Sing sedina waras kula kena nggo modal muji jenengan ngalem jenengan. Iki ora kudu ngono. Pokoke dadi salu prae tapi aja ganti awan digawe dina digawe awan udan panas ora dipae. Sing penting aja nemen-nemen. Nek zuhud angel iso lek wis apa mau iki gak iso. Padha wae yo gelem. Aku kan tak entek-entekno. Entek-entekno kayak ngono. Terus lewat kena kiri mukontor. Minal dhahabi wal fiddah wal khairil musawwamah. Niki jaran-jaran kendaraan. Jaran tumpang. Nah dia jaran sapi utawa unta. Nek saiki mobil wong iku nek digawe atine bandrung mobil sing priwat. Nanti disekor mobil. Misalnya duwe mobil siji loro telu papat. Gunane apa kabeh tumpake gak mungkin. Malah wae ada brosot-brosot nang isore. Brosot nang isor bulan sing nyu apa nuwaki muncep di baut ra karo-karuan. Khairil musawwamah iku jaran tunggangan tunggangan utawa nek saiki mobil. Wae kok mobil. Nah mobil. Aku gak tahu wis apik lho. Gue dikerak aku saya kenal gue aku senang gue orang dia betul paknya aku nyelok sak supire aku akan bensin bisa tak apa sepi naik motor bewok sama mobil gak banjure kendaraan itu pokoknya mobil lah lagi wal an'amilan rojo Jogaya ya wedhus sapi, wong nek ate suwenenge sak kol-kol ya mek sapi. To wedhus, lagi melek iku wong wedhus ora subuh. Tapi nek wis digodhogno banyu dusi banyu anget. Engko gak ada ngomong pen sapi yo. Sing akeh ngomong nek kono nek akeh kan wedhus. Sing suwen banyu brahmana. Iso dusi banyu anget. Mobilnya banyu anget. Wong gak tau bagus kok jenenge sapi. Dicikono sapi. Padahal apa raja kaya saeneke kok beli ditundukno dikalah sampe sapi. Wah, mangan apa sing penting ora sapi ora dipakan iku lesu iki dimpet. Wong ngantekne. Lah nek itu ngeblak nang gotong ya enak perkara karo sapi. Jelas nang kene mergo anak-anak. Raja kaya walhasi lan ladang ya sawah ya tegalan tanduran ku nek suweneng ya tanduran kabeh hobine mbek tanduran ya iki kabeh wong sapa wae sing ditanduran aku seneng lek berarti kan wis ketok iki nek usum sapi ya usum pari sing jenenge
warine sing diwene sukete. Pokoke bumi sambate buaya padha rejo lagi melek letik sing dilingi ya wis tandane. Anam nek khas iki. Cek diakui gak diakui ya nyatane ngono. Cara ayate wis dinas. Lah kabeh iku mau mataul hayati dunya. Iki dunono tembe Gusti Allah. Iku mau mek pepaesan perhiasan urip sing saklametan, urip sing asor sing rendah sedih tok. Wa indah husnul maaf ana sane Gusti Allah sompet bakal ana tempat kembali tempat hunian sing pol apik sing pol mewah sing pol ayem terus lawas-lawase ora ning saklametan. Terus diterangno nang ayat iki sore. Kul aku nabi hukum kul da'una sira Muhammad aku nabi apa to pengen tak critakake ing sira kabeh nek ana asline ceritake aku nabi apa to yang nyritakake sapa ingsun ing sira kabeh bi khairin kelawan kang luwih bagus mendang pun tinimbang mengkono-mengkono nisa saakire mau wadon anak-anak ya kendaraan lan lainnya mau kowe pengen tak wae kabar sing luwih apik timbang kabeh mau ngono ya lilladzina mung kowe wong akeh ittaqau kang padha takwa sapa alladzina takwa iki pokoke manut perintah Gusti Allah ninggal larangan Gusti Allah iku andarabin iku tetep ing dalem mersane pangerane alladzina jannatur utawi pira-pira pertamanan jannat iku manasne taman pertamanan dadi kang mili kemrincing mili terus menerus mergo iki fi'il mudhari iku sing selalu terus menerus kang mili mentatiha saka ngisore jannat apa al-anharu pira-pira bengawan ngerteni apa anggone wong sing takwa iku besok nang ngersane pangerane bakal diwehi pertamanan sing rayo jembahe taman yang indah sing lantene berkilauan kaca mutiara nang isore lantai ana banyu sing mili kemrincing dadi wong saiki kadang kala sing duwe jadi duwe ku gawe taman aku omah kena di rumah sing alamane apa terus duwe kolam pengen banyu kemrincing terus diwenehi kae manco ben gak stres wong sing duwe akeh ngono iku gawe jenenge gak stres nah wae dhewe kan gak bakal tau stres mikir apa stres mikir mulai belanja tok nanti belanja utang mulai sakit nah wong sing bersepatu stres mikir kerjaan kira-kira jarine nek gawe taman ora stres ikune waktu stres kok akhirnya sing stroke sing mati nom artis itu mati tersek iya oke lah swarga iku mili kemrincing nang sore bening ana ing mane utak rantene swarga iki wong sing takwa iku nang kono selawas-lawase ora mung omah apik awake dhewe paling kuat nggone pirang taun paling suwe diraya nek awet anyar mam nggone pirang taun Mbak Bondo ono 10 taun 20 taun Mbak Sono ono Pak RT anak ono 20 taun nggone bukan 15 paling nggone paling betah suwene 50 taun kok betah lan ono selawas-lawase 1 juta taun ora entek pokoke kowe api berarti ngono kuwi. Lah kok darahno ya nek ditinggal ya diwarisno. Nah sedih kok ya mulane ya ngrenek dinggone nek golek sama dia wae. Ora dibonangi sikit jempale nanti. Nah ini ora ngono. Tajri minta tinggal saka isore jannah kepala haru pira-pira bengawan. Bengawan iku nek dunya kan banyu padha budak. Nah, bening terus wong anu
suwarga duwe bengawan cacahe papat fiha anharum min ma'in ghairi asin. Pertama bengawan saka banyu sing bening sing ora berubah-ubah. Nomor dua anharum min khamrin ladzatil lisyaribin. Bengawan saka khamr arak swarga ku ora arak sing mendemi ora trimo sak ngaron-ngaron gawan-gawanan ono papat. Sing nomor 3 wanharum min labanin lam yadawi yardu'anmu. Sing kedua saka susu sik niku tercantum ning surah Muhammad juz 26. Sing kedua bengawan sama susu dari susunya ora gelasan ora kalengan gawan-gawanan sak gawan. Angger wong dicuci gawan dewi. Mulane jaluk nang kene ra enak nggone, mulane bayaran akhirat iku aja dijaluk saiki. Wong kadang-kadang kan sing disenengi sing diguru sing kencengan. Wes saiki ndoklah sing saiki timbang sate sesuk karo nasi goreng ngono. Nah, saiki sing penting anak wah swarga bocah sok uga sing penting saiki seneng saiki padahal ya ana. Jadi sing dipikir kencengan kok. Sing dipikir tundas dhewe ora betah. Wa harum min khamril ladzatil lisyaribin. Sing nomor 3 swarga bengawan saka arak. Sing nomor 4 wa harum min asalin musaffa. Bengawan saka madu. Terus nek ngono kuwi nek mangan saya akeh ora saya bener tapi saya rasa seger. Nanti dengan sate enak ora 10 suntuk 20 suntuk nek wong wadukan sik enak. Tapi kok wadukan kaya apa 50 suntuk ya gak wong 50 suntuk lan tekan entek iki barongan iki. Nah, tapi kowe balane suntuk bolong kaya terukur sak blek nang film tapi ora tenan. Lah nek nang akhirat nang swarga mangan sak pira wae ora dipikir malah saya enak. Mulane wis maaf. Terus ora duwe ngene, ora duwe pilek, ora duwe wising, ora duwe ngompol. Dadi disebut nang tafsir Munir, tafsir Munir barang toharoh niku suci sarwa kae wal nifas wal basok beler ora tau itu sampai. Terus wal mani wa taswihil khalqah berubah bentuk nanti berubah betul benar saya sebenarnya saya nyengkir tapi saya anu saya menarik itu lah ini dua-dua yang tenang. Terus power kok yang pola ini betul kalau dicebrak kayak nengkek yang sing lanang bener di kono. Wah, murah tok, jero sapi ngono nek didol. Iki potongan lanang. Kena gedek iki. Dudine mbladra lanang itu ya ketemu dadekno perkara. Terus ayate waswajun politina langkung kabeh selawat kawase biha ing dalem jannah. Dadi ora ana entekke, ora ana pedhote, ora ana matine nang kono iku. Waswajun nabira bojo mutahhara kang disucikake iki mau tak terake. Pertama disucikake saka saka lara nenek isih minal haid wal haidi wal nifasi wal basok iki nek wong wedok saka beler ya wal mani ora duwe mani wa taswihil khalqati ora ana berubah bentuke sing lanang ya tetep nganggo saya ganteng. Lah nek wong wedok piye? Ya wedok ya sing bojone nang dunya kafir ya sobat bakal dijawabno Gusti Allah ambek wong apik sing mukmin. Contone sapa? Wasiah garwane Firman iku garwane Firman bojone kafir. Soben nang akhirat bakal dijawabno
Gusti Allah kaliyan Kanjeng Nabi. Jadi sing bakal didhawuhna oleh Kanjeng Nabi siji Bu Aisyah, loro Bu Maryam, telu Hindun dulure Nabi Musa sing ngetokno nalika dikelekno. Didhawuhna nek swarga sok bentung gangane gajahe Abdullah sing jenenge Mahmud. Kenapa gajah Abdullah kok melok ke swarga? Mergo dikon-kono Ka'bah moh. Nah, kalau beri konflik Ka'bah moh malah Abdullah dibanding tidak mati. Itu yang jatah kewan yang swarga salah siji gajah Abdullah. Terus semutin Nabi Sulaiman 10 jatah. Wa azwaju mutahharah. Jadi nek wong wadone sing lanang niku ora iman ya bakal dijodohi jodoh Gusti Allah sing apik sing bener kono. Lah carane ya ora usah dipikirno pokoke seneng lho, neneke seneng kok. La ainun ra'at wala udhun sami'at ora kena dibayangno pandangane wong sing tau ndelok apa wae utawa krungu apa wae dadi hayalno kaya apa wae nek seneng kok. Mulane kalimahe azwaj niku ora wadon tok. Wadon kan zaujatun anggota. Ini azwaj ini pokoknya sisean. Bakal duwe sisean mutahharatun kang den suciake. Lah cuma nek padha imane, padha takwane ya bakal dikumpulke ning swarga sing ibune, sing wadone sampeyan kalau bakal dadi ratune. Ibaratnya permaisurine ya wis suci saka sifat nesu muring-muring cemburu wis gak iso bojo sampeyan masare kan biasa dicawisi madu sing pirang-pirang ana sing ditakno 70 ana sing ditakno 72 ana sing ditakno ewon malah nek perlu oleh wis gak iso cemburu gak iso muring-muring mergo nek ning swarga niku atine wong iku wis dicopot saka rasa mangkel gegeten. Wa naj'alna ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan 'ala sururin mutaqabilin. Niku ning surat Al-Hijr juz 14. Nek surah Allah bakal nyopot utawa ngilangake saka ati-atine wong mau sifat bendu, geteng, mangkel wis ora ana ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Bersaudara lunggone seprimbet sing mewah berhadapan saling sapa jatuhan ora iso mangkel ora sopen ora iso muring-muring. Terus ayat azwajum mutahharah. Berarti mutahharah itu tafsirane dawa tafsirane panjang disucikan dari segala sifat sing elek, disucikan ora ana haid, ora ana nifas itu, ora ana pilek, mulane itu ora ana pilek, ora ana ising, ora ana nguyuh. Dadi nek mangan dadi keringet-keringete kaya mutiara, ambune wangi. Wis ana ben ora ana keceren, ora ana toilet, nek seneng tok. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku basirun la kang mirsani. Oh cek kecelakaan Waridwanun lan ridho minawai sate Gusti Allah. Iki nikmat sing tertinggi iku diridani Gusti Allah. Awake dhewe misale aku dolanan bareng mbok suguhi nang Pak RT ya, suguhi sate beli macam-macam. Apa ditawakno? Pemangane sampe itu muncul. Misale ora rido ya wong ya kepaksa aku suka paksa dak sidu lah rido karo ora rido karo blak. Tapi kan kamenan. Lah umpamane dinten nang Gondro. Ya dene tunggu sampe kok. Saya explore kuwi terus wapiak niku rido. Lah Gusti Allah ngono. Saya paling senang niku wong nek disenturidane Gusti Allah. Mulane kaya saya tidak bakal cerita wau oleh salam karo Gusti Allah kon nyampekno ning Abu Bakar Muhammad Jibril
Gusti Allah ya ridho ras bahkan nangis ibu-ibu Rodina ya Rasulullah kula ridho Gusti kula ridho kan Rasul panen kaya kowe ridho Gusti Allah ridho mulane nikmat sing tertinggi yaitu ridwan min Allah mulane wong mereka iku anggap ibadah apa-apa ngene la ya anta kasudi wa ridho ka lubi Gusti panjenengan ingkang kula padosi lan ridho panjenengan ingkang kula supreme niku Allah utai Gusti Allah itu basirun dan kamirsani bilibadi kelawan kawulane Allah wong sing kaya mengkono mau sapa to diterang ayat iki sore kan ditunggu ya waladina akeh ya kulo nakang bodho ngucap bodho donga sapa ladina tungane ngene robana do pangeran kita Inna nasa temene kita kula niku amanah iman percaya sapa kula iman Gusti kula percaya Gusti faufir monggo mugi ngapura panjenengan lana dhateng kula dhateng kita dulu bana ing pira-pira dosa kita wakilan di reksa panjenengan ing kita ada banari siksane neraka asobina yaiku wong kang padha sabar-sabar kabeh sabar ninggal dosa ninggal maksiat sabar lakoni ibadah sabar ngadepi pacoban lan musibah wal mustaghfirina lan wong kang padha njaluk ngapura kabeh sing beranapa swarga taman lan tuju sing apik mau yaiku wong sing bener atau beli dari janji walqanitina lan wong kang tunduk kabeh manut perintah Allah wal mufikiran lan wong kang padha sedekah kabeh lomo teko lomo nek dikelas yo dulu sing wong sing sengit lan zamanane ngono wae lan nenek kok tidak lomo wae nah manane ngono wae wal mustaqilan padha njaluk ngapura kabeh padha maca istighfar kabeh bil ashari ing dalem wektu sahur pada besok nek iki sering melek bil ashari kuwi astaghfiru padha njaluk ngapura nek kang sedina iku nek bengi pada besok istighfar ning Gusti Allah atau sahur. Kenapa waktu sahur? Waktu sahur itu waktunya akeh-akeh wong lali. Waktu ghaflati walalatin naumi. Iku waktune lali lan waktu ora oleh turu akeh wong sing padha lali kaya njaluk ngapura. Wong sing gelem mau dijanji husnul maaf sekuat sing indah. Untuk diri kita barokah manfaat Bismillahirrahmanirrahim. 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 Iya karena itu iya karena seluruh tahun seluruh kita amin. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah wa yasuqul khairan wa bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah wa yasrifu su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah wa kana min ni'matin wa bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Latif ya Khabir ya Sami ya Alim ya Mu'min ya Muhaimin ya Salam ya Dzal Jalal wal Ikram ya Wali ya Syakur ya Aziz ya Ghafur ya Aziz ya Jabbar ya Wahhab ya Qahhar ya Latif ya Qarib ya Alim ya Halim ya Hadzal la yahmaka ya Allah asyhadu an la ilaha illa anta ya Allah Allahumma la ta'ala fi majlisina hadza lam tanillahu fartahu illa wa rajita wa la ta'ala illa qadita wa la maridan la sabaita wa la dhurran la ta'ala wa la amkan la sabrata ولا حاجة هي لك من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا الله اللهم اجعل هذا المسجد مجلسا مباركا نافعا ويرزقنا الدنيا والأخرى اللهم اجعل هذا في هذا المسجد من يستحق مغفرتك ورحمتك واجعل هذا المسجد وسيلة لنا إليك وبركتك ومغفرتك يا رب العالمين
شئت سهلا اللهم يسر لنا يا الله في تفريج هذا البناء واجعل هذا البناء بناء ما أنت مباركا نافعا ويرزقنا الدنيا والأخرى اللهم اجعلنا وولاتنا وتلاميذنا وذريتنا من أهل العلم والخير والتقوى والاستقامة والسلامة والطمأنينة ولا تجعلنا من أهل الشر والضر والظلم والفتن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.